Mbah, nggih. Minum niki damel maem dan jenengan rantos riyin. Niki wonten sembako damel jenengan pun jenengan wangsul mawon istirahat. Nggih. Niku nggih. Nggih, amin. Damel teh masak nggih. Salam dateng keluargane jenengan. Nggih. Matur suwun nggih. Ayo nak. Mbahnya langsung pulang dulu. Sakne ya. Pulang ya. Itu langsung pulang. Langsung pulang ya, nak. Mbak yo. Kasihan yo. Oh iya. Wis bolo, terima kasih. Aku tak lanjut. Sik. Tak lanjut lagi perjalanan untuk pulang.